Ibu sih bagian nyoteng ayo. Mumpung semua dok, mumpung jam pira wis tutup ya. Ayo dong Rono, bayi minta tolong. Bayi minta tolong. Ono iki. Cuwe ku sakit ayo ning gawe konten iki lho. Seorang ibu kenapa? Ora lah nato blonjo. Anu dok dihitung masa nanti sama Mbah Yim yang di apa ya nek ngarani dipilih-pilih ngono sing 2000-an uga usah sing 2000-an iki kan sing kok kelumpukan kok berkat badhe dilebokke teng rekeninge Ki Mbak Ibu oleh nabung dikeki Mbak Yune kei Mase kadang sal rezeki keng pemirsa ngoten niku wis sore ben dipilih Mbah Yi dok anu buka dok. Lah sing kuwi nggo bayar pajak mobil apa kendaraan kuning sing kuwi. Niku sing kang ngene Mas Dimas dik wingi niku lho Mbah Yi sing asal. Mboten ngeten iki lho dik wingi kan kroyokan mobil ngoten to. Lah tolong jenengan toto Mbah Yi mengke kersane dilebetke teng rekeninge Intan. Intan yang dadi sak menika kae Mbah Yi kita ora. Iki apa iki? Iki sing nggo bayar anu pajak kendaraan. Sok Juli dok, gue sok Juli dadi Intan wis ayem wis duwe ngono lho. Nek dilukukno ngono kan ayem. Semangat untuk menabung nih pemirsa. Mboten enten niatan ria utawi pamer mboten niki untuk memotivasi jenengan semuanya bahwa anak yang spesial ternyata tapi ya bocahe ya pinter pengen nabung kayak duit Mas Dimas selalu dimasuk noiki Bu, pemirsa lak disukani Mas Dimas kali Mbak Indah Bu aku titip gawak no lak disalap teng tas ya tekan omah lu langsung duit ku mang di sing tiga Mbak Indah Mbak Mas Dimas eling Bu ya, Intan pokoknya ini, masalah duit Intan eling apa ya dong ya anu mawon bayi sing 2000-an kersane teng mriku. Tak ngene nang tak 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 senam sehat di hari Jumat kuwi terus cateringe ning gone bucare sing masak Makjah mulai ndek wingine Makjah terus pemirsa masak makane kemarin ini langsung saya boyong Dek Dewi terus saya terus besok hari minggu depan langsung bayi nek gak ngono gak uman tenagane Makjah wis pokoke hari-hari ngene iki Makjah sibuk Makjah pokoke iki diboyong ning gone anu sik iya sih boyong Mbak Nurul saya iya sih gak apa-apa ini pemirsa ini alhamdulillah saya kaya aja ben dong ini si Intan pinter bisa nyelengi terus ini oke bayi yang dikasih pemirsa kan untuk ija iki lho ini yang kemarin itu lho buat Intan belanja bahan bakso biar bisa tutorial jual bakso kemarin kan dikasih pemirsa 500 yang gue belanja kan 300 ini masih 200 masuk no sini sisan dari Mbak Malang nih kalau Mbak Yi yang dari Malang iya ini masih luwe ane iki sing gue pajeke Intan kuwi lak anu kok wong Jawa nduk wong Jawa jerene kon ngekeki ngene iki ya ono kocok kacang ijo apa ya bukan musrik iki ciri wong Jawa-Jawa kuno mbah-mbahku mbiyen anu nduk nek nyeleni kek kocok mbek kacang ijo nduk dadi nek enek wong gaib apa piye kuwi ndekne uga sida ganggu ngono itu tembung jare lho pemirsa semohon maaf seumpama dikatakan ciri atau musrik mboten pokoke kula
jari ini bayi dikongkong nyemplungi yo tak cemplungi ngono tak boleh nasi atusane. Lah nggih ngoten bayi, niku mengke langsung. Bayi kula tak ngeterke Intan nabung riyen nggih. Ayo dok salin dok nek ning BRI gak boleh pakaian ngono kuwi, dadi pakai celana panjang, bajuke sing sopan nggih. Wis kabeh nggo celengane Intan bayi. Kula is matur nuwun kalih pemirsa. Nggih alhamdulillah kalih Allah matur nuwun kalih pemirsa sing selalu mensupport kami. Dadi untuk masa depane Intan, untuk celengan bayi di hari tua, wes alhamdulillah nggih bayi nggih. Nduk nek angop engko kuwi engko celengane mlebu kuwi nek gak mbok tutupi. Wes pemirsa saya tak nganter Intan dulu. Nggih, sampe ning ndi, guys? Bayar nabung. Bayar nabung. Wes kuwi tak nganti montornya. Intan bayar nabung. Intan. Nabung untuk masa depan Intan ya, Bu, ning bang. Gak. Ayo, Bu. Bu, langsung jus ya. Langsung jus. Wes mulai. Aku saiki duwe STM pemesan. Alhamdulillah saiki ndekne duwe STM jerene. Wes nanti simpen. Disimpen Ibu aku. Disimpen. Kuwi wes atas namane Inten dhewe. Sopo namane Inten? Jenenge Intan sapa? Intan Dwi Nurhayati. Sukmane kula lekno. Intan Dwi Nur Hayati. Ya wis berarti saiki nyeluke kudune Nur. Kok ndi Nur? Ma. Loh, Sukma Intan Dwi Nur Hayati. Nur itu adalah cahaya. Ma. Nur, ndang simpen Nur. Ma. Neng lemari Nur. Ayo ning gone Mbah Yi Nur. Ayo. Sukma, ya. Suk. Ya wis suk ya, saiki ya suk ya. Sup. Lha piye le? Iki berarti disimpen Ibu Nur nggonmu Nur. Ya, oke okay, ya Nur ya. Wes tak kandung Mbak Indah, Mbak, aku saiki wis di CTM ngono. Aku saiki duwe CTM, Mbak. Ya, oke. Okay. Disimpen. Ngeri. Ngeri duwe CTM Ibu duwene STM jis. Susu telur madu jahe. Wes saya nemen bayi melok apa ora? Mau apa? Lah wong Intan jukuk galon. Terus ndek iki rokoke Pak Silo. Heeh. Wes saiki wayahe untuk di dibayar. Dibayar rak yo ngono ae. Iki lagi bayar. Yo, anu Nduk, anu repa yo bar bayar lengo, iki tak jukuk noneng ngono. Dadi blonjone ning gone bayi. Larisi, heeh. Larisi, larisi, larisi. Dino iki anu Nduk. Mbah masak apa aku? Lah wong enek iwak pitik saka bancaan kuwi to, Nduk, Pak. Kuwi ape tak renovasi neh. Wis urung muleh. Belum, Mas. Belum lah, nggih jam pira lah kok. Nggih isih isuk iki. Nek apa tanda celok-celok? Mbok jare rene, Mbok. Apa neh? Rene. Apa, Nduk? Aku paling gak bayi. Apa aku gak ngerti? Terima. Sak menit cilike. Apa iki? Aku gak roh Intan paling yo tan. Heeh, tak kayak gini ya. Iya, iya. Apa iku? Mawi dewe. He? Apa iki? Mbok kok sanane mbok tak hapus TikTok kem dhewe tenan. Iki TikTok ora sama do. He? Tak ku sesuai tak hapus to. Tak hapus sih. Lih, wedi iki ujug-ujug iki drijiku iki mak ceketis ngono lho Nduk, Pak. Aku gak sengaja. Apa kuwi? Roh, sakmene cilik kok iso seket gelang. Gelang wes iki gelang. Warna. Apa? Ora sengaja, Pak. Iku ngene sapa? Intene. Kok yo gelem ta yo intene paling. Eh, dicekok deh, Pak. Lah ujarane mapi ning TikTok. Ya. Tapi yo apik tre. Tapi mbok iki ongkir iki larang meneh, Mbok. Gak ero. Ongkir iki sampai
sampai angkine iki selawe. Lah Bu, ngono lah terus aku ki jajal loro iki pesanan Anda terkirim ngono iki ujug-ujug kuwi ki ning live TikTok Intan sing ro. Tak dudu mbak sis ya. Yo ngono kuwi. Yo ngono kuwi kaya guya-guya wae kon. Iki padha iki tak hapus iki. TikTok Pak. Ibu. Lah Intan sing ngomong Bu apik Bu ngono. Lah tanpa sengaja. Iki kaya ngene Mbak Lina. Ngono. Wes ora bar iki wes ogak nduk aku sogak. Halah, wes ora dolan nang TikTok aku saiki tenan. Saiki Mas sama pemirsa. Isri Wahyuni. Isri Wahyuni. Ngono iki bendina. Bayangno. Saiki wes gak bandik nane kilap. Mari Mbak Yunung lho Mbak Intan. Bu iki lho api, Bu. Kemek dienggo buah muni ngono Mbak Intan. Yunduk yo. Heeh. Ngompor ibuke. Yo. Amek tanggo buah ngono. Iya. Aku sak meneh ciri seket limo. Bu ngapa yang gondel Mbak Lina? Gak. Saiki gak. Wes gak aduh. Wes gak. Wes insap yo Tan. Temi sampe tekone apa nih? Oh gak. Tenan ta aku TikTok mbek Ibu. Jotok. Aku ki ndelok anu jere beritane Mayor Teddy jere mbok hapus kemarin Mayor Teddy ora usah ketemu neko-neko. Ki jiji gak usah banget pencet. Kan kuwi live yo, live terus e kuwi enek order apa piye ngono tak pencet sing rupane abang kuwi, terus pesanan Anda terkirim ngono iki. Lah pangane pe batalno juga iso koyo ndenge aku ki loro iki kacang-kacang. Dadi 6 padah padahal ya aku ora sengaja lho. Bayangno. Jumlahe pira dadi 6 eh, Pak? Kacang sampai 6 pemirsa. Kepencet pemirsa, kacang goreng lo pemirsa. Waduh, piye aku ngono. Saiki wis kondangan lo kae disangane. Iso bener, Dik. Wis. Gak yutan pisan ya. Wes aku tak nemu basis. Aku tak minta maaf ya basis. Ayo ayo bayar rokok e pasti lah ya. Bawa iki wes omba-omba ki. Babar pisan. Heeh. Loh, intane gelange apik dituku lho ibuku. Kuwi lak sing mencet Intan lah sing ning TikTok. Kok iso Bu apik, Bu gelang, Bu kena dienggo buah. Lah tak turuti, tak klik ngono lho. Piye? Ora sah kondo Mbak Indah ya. Engko nek ditekoki Mbak Indah, ayo TikTok. Oga ngono ya. Oga sengaja Mbak ujug-ujug kepencet ngono ya. Ujug-ujug kepencet. Iya saya gawe nombahku nganu Mbak Bayi jagung disisir. Ayo. Ya. Langsung cus. Alhamdulillah. Mbak Ibu antar apa Tan? Gontor. Grontol. Gontor. Grontol Mbak Ibu. Ya. Semoga. Ini piringnya Mbak Ibu kayaknya. Iya. Makasih ya. Kau pas rono mang. Dalam Mbak Ibu. Mbak aku rono senengnya rakan-rakan Rabi. Lakungan yang di Mbak. Anu apa ya? Terus bersama. Apa jawabatan dong? Oke, kan ngerti semua kan. Oke. Ku kayak ilmu Mbah Kong gitu. Iya, cuma kan marai do. Dosa. Nek cowok i kewajiban lo kan lo sholat cuma wis sak ngono ku. Ki Mbah Yi. Ki intene. Nah, jajal. Bismillahirrahmanirrahim. Nganggo sendok masuk pe nganggo centong. Baik karena iya sithik-sithik ya, Mbak Mami. Iya, yes. Manut, guys. Mbak. Eh coba iki. Mun sore kok cocok. Apa mung jagung manis, jagung biasa. Tapi tak padus tahu, Mbah. Nggih, niki lho nyemplungi napa iwak. Telak ya. Iwak apa nduk ning ngarani iwak bancaan. Eman-eman, Mbah iki. Iya. Nggih. Mbah Sri Lombok pemirsa tadi sore bancaan. Sal budhe. Mau bancaan. Nggih. Mpun nyicil ayem nek mpun bar bancaan niku. Sal budhe. Sampun, ayo tumbas anu cikalan, kok cikalan tumbas tahu gone Mbak Tarni. Engko sore masak nopo nggih, Mbah Yi? Aku gak akan untuk air nama kok ngomong sebelum aku no, jangan iwak itu dan dipangan tunai enggak boleh rasa kayak ilah enggak kalau aku tenang
Aku tidak mau bantang. Ya lah seneng. Aku sendok toh saya. Ngonoi. Ngonoi. Es blonjone sore sore. Awan-awan. Tahu. Awan-awan cendera. Iya, yes, awan-awan cendera akeh. Mbak, kita pemasak apa mbak gungko sore? Apa mie goreng kan ya? Baru ibu. Nek tambah kan? Nek tambah. Terus dikek iki lho apa? Preledri, wortel mbek kecap ngono ya enak ta. Apa ten jajan? Heeh. Nang apa iki kecape duwe? Eneng, eneng kecape wis, Mbak. Kerupuk mah ya duwe. Kerupuk ya wis enak. Bakalan entek iki mah bakarane. Bakarane entek kan. Walah beklek. Ki enak apa iki? Godhong telo. Sesok mbak, yo sesok aku tak kelan menir mbak, tukokno klopo nom no mbak, aku tak mbotrok sesok. Nek kento sesok mbak, aku tak jangan menir. Tak ruwene wisuk aku nek kemangi barang yo. Ire hatine ayem mirsa, soale wis umbah-umbah. Kuwi sprene bayi. Ini wis ayem hatine. Lah ndek mang mari kan Intan leren enek urusan lah. Melonmu wis gedhe nok, Nduk? Heeh. Sing sitoke dipangan tikus. Wah, loro. Tak siram banyu gula pemirsa. Jere sok ben-ben legi. Iki lho, tak kok ning kene. Lho. Wis gedhe pemirsa. Sisi dipangan tikus lho, iki pangan tikus. Nah, wes. Ibu ki mang wis bar anu nduk apa jenenge? Lali aku. Wis bar ngiris-ngiris bumbu, wis barene apa karek masak nggo Intan. Dadi iwak pitik sing ndek bengi entuk bancakan kuwi direnovasi neh. Kan ceritanya kan iwak pitik kan iwak pitik sing dipanggang kuwi lho Tan. Dadi wis karek ngekeki kecap ngono wae, bumbu sederhana karo goreng tempe ngono wis yo Tan. Kenapa rek gak semangat, Guys? Semangat. Mari cek pilek lho pemirsa. Itu gagi kacangnya dok, kacang. Kayak dipepe ning kono pemirsa. Kacang. Wis gak popo wis ben. Wis ning kono, kok ngono? Kok kono dok? Wis ning anu ning gone tanggulanmu. Lah wis ning kono lah. Entang. Wis ora apa-apa dikonek sandulan ya pemirsa ya. Lah udan ya pemirsa. Yes, buyut. Udan. Hari Jumat hujan, semoga membawa keberkahan ya. Amin Allahumma amin. Wis entang masak lho pemirsa. Aku Bu, mang aku padahal wis mangan lho Bu. Kok iso mesune? Iki wetan iki enak ulole dah marai. Yo mbuh, Nduk. Intan dik mau bar maem pemirsa. Lah kok ngelih meneh. Ulone enek ning weteng apa piye yo, Nduk yo. Yo gak lah positive thinking tre yo swayahe, Nduk. Dik mau kan Bu apike yo. Iya. Intan kan maem tadi kan jam 6:30. Iki wis jam 1, berarti wayahe makan sih. Iya. Makan siang, bukane wetenge enek ulone. Wis aja, Mbok. Anu ajur ning to. Wis Intan pe dimasakno. Iwak pitike gorengne nduk wis ana tutupan, Nduk. Iki tahune pemirsa digoreng. Intan makan siange nganggo jangan tahu dikecapi dengan bumbu-bumbu yang sangat sederhana. Guling. Enek ladaku iki lombok, tomat, godhong salam, brambang bawang dan iki iwak pitike. Iwak pitik saka bancakan. Iwak pitik yang di apa ya dipanggang. Wes kok karek dijegurno mak jelegur ngono ae. Ya Tan ya. Ngantuk pemirsa, nunggu makan siang deh. Bu aku mang ketoke wis mam, tek saiki tek ngelih neh, lesu neh, weteng kuwi nek ulone opo piye. Yo ora trayu swayahi. Wayahe makan siang. Wes selesai pemirsa, langsung kita jongso. Bawang merah, bawang putih ya pemirsa. Cuma tadi bumbu goreng
tahu sama goreng tempe karo wintan. Wes pokoknya minta goreng lo tempe. Wes enak ya dulu ya, kan? Ibu pemirsa, bismillah. Instannya di tempat ini. Air. Garam terus sedikit, iya terus sedikit nih pemirsa, lada bubuk gitu sedikit penyedap. Cukupnya lah ya, selesai. Santan. Terus kecap. Lola kok buntu. Kecap. Terus kita cek rasa. Sudah selesai. Tinggal ngenteni imut. Wes selesai ya depan ya. Wes nanti tutup nek ngono. Loh. Ya Allah pemirsa. Tiwasa aku ngecipris. Kau nutup ya Allah, maafkan aku dok. Ya Allah, keselamun gini makan siang. Demikian pemirsa konten Bahi Family hari ini. Estumatino yang terbaik untuk jenengan semuanya. Yang sakit yang segera diberikan kesembuhan, pejuang garis dua, semoga Allah segera memberikan momongan anak yang saleh dan salehah. Kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Cus pemirsa. Maaf nyunduk ngenteni maem. Siang iki wis mateng malah wis bubuk. Wis men bubuk sik. Iki jam 1 luwih seprapat pemirsa. Wis mateng pemirsa. Alhamdulillah. Monggo dan maem siang nggih, monggo. Wis mateng. Terima kasih.